Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qarabatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was salihin wat tabi'in salihin ila yaumiddin. Ruh akan dimasukkan alam barzah, wa min waraihim barzakhun. Dia akan dimasukkan dinding yang tebal. Orang syariat mengatakan barzah. Barzah itu maknanya dinding, dinding yang tebal. Gak bisa keluar. Kan ada lagu ben malam Jum'ah ahli kubur podo mulih nang wis. Nggih mohon maaf, aku gak merotes, tapi kurang setuju. Mboten protes, tapi kurang setuju. Gak dijelasno ahli kubur yang bagaimana yang isok mulih. Ternyata mereka yang bisa pulang, dia sebetulnya tidak hidup. Sebetulnya dia tidak mati. Cuman pandanganmu ae mah, sebetulnya dia hidup. Tapi kita tidak tahu kalau dia hidup. Inilah yang Allah kasih izin. Cara guru-guru akhirat kita itu termasuk di samping tabi'ina tabi'ina solihin, termasuk aulia, termasuk para rasul. Nah, ini baru. Tapi nek sing dimasukkan di dalam alam barzah sing gelap tadi, wong kedinding ya Pak, ya nggak bisa, nggak bisa. Aku yakin nggak jawab doa mereka-mereka yang ada di golongan yang sudah ketemu Allah, enggak jawab doa. Lagune kan mang mulihe iku krana gak dikirimi donga. Lah ngoten ta ya. Berarti mengharapkan doa. Artinya supaya dituntun. Bagaimana mungkin kita bisa menuntun? Wong kita buta pada Allah, mereka buta. Bagaimana mungkin orang buta menuntun orang buta bisa nyampe ke tujuan? Ora percaya, mungkin mantuk wong loro nek gak akeh. Meremo karo gandeng ngono tuntun-tuntunan nang omah. Iso tutuk omah? Bisa nyampe rumah? Enggak bisa. Kecuali Anda punya anak soleh. Soleh ku makrifat. Nah ini. Makanya guru-guru kita yang sudah mangkat, guru akhirat kita yang sudah mangkat, lah ini sing nuntun bahasa proses ngono sing nuntun bisa. Tapi asline sing nuntun iku mung Gusti Allah, ngeten lho. Karena orang makrifat itu sudah lepas diri, keakuan diri makhluk lepas, berarti yang menuntun adalah Allah. Al-Isra 72, barang siapa saat di dunia belum bisa bertemu Allah karena dia itu menolak ajaran tentang dinu tauhid, maka dipastikan dia akan masuk barzah, gelap pada Allah. Wa adallu sabila, dan jalannya bahkan lebih gelap lagi, bahkan mereka akan tersesat. Nggak percaya pulang secara fisik, pulang meremo tapi mesti Anda tersesat, keceglung got, nabrak tembok, nabrak mobil. Wis tane gak percaya buktekno. Ini jasad minangka percontohan. Ruhania ketika saat gelap hati kita disebabkan isinya duniawiyah, sama gelap pada Allah, ngawur Pak. Ngawur. Lah masa dimana kita belum pada waktunya datang, sisa umur kita, wahai ya ayuhannas, saya katakan wahai manusia, lekaslah urusan agamamu apa terserah. Lekaslah ruhaniyahmu itu kembali kepada Tuhanmu. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu min qabli ayatiyakumul adzab. Az-Zumar 54. Kembalilah lekas pada Tuhanmu sebelum datangnya kematian. Jikalau tidak kau lakukan, tsumma la tunsarun, ruhaniyahmu tidak akan dapat pertolongan. Ya ini Bang. Sengsara, aku sengsara, sengsara, sengsara. Ya udah, qad aflahal, qad khosiral ladina kadzabu. Pun terserah. Memang saya akui Pak, Jenengan menangi masa di mana ini diajarkan terang-terangan. Kami mulai tahun 76. Waktu ibtidak kelas 4 itu tidak seperti ini. Sampai kemarin tahun 2014 kami mendapatkan keterangan tentang ngaji rasa niki, ilmu tauhid ini. Sanepan tok. Bingung. Ndas iki, Pak. Tanya gak boleh. Dikon ngrungokno tok. Ternyata wong kula pernah meksa nakoki takok tentang Allah terhadap Mbah Khozin Pondok Ringin Agung Kediri. Kula dipisuhi, Pak. Pisuhane iku DANCOK. Nggih. Wis sampean waca dhewe niku. Nggih, kula dipisuhi ning ngarepe tiyang kathah. Masalahnya kula tanya ning ngarepe wong akeh. Niku tanggal 15 Syawal. Sekitar tahun 93. Beliau masih sugeng. Lah, Mbah Khozin niku memang tokoh tasawuf, Pak. Di samping dia iku ahli ilmu falak, juga ahli ilmu tauhid. Saya tanya, "Mbah, wujude Gusti Allah iku pundi, Mbah? Sing yok napa?" Mboten diduduhaken niki, mboten. Langsung misuh niku wau. Ngarepe tiyang kathah. Kula nggih wedi-wedi ndredeg, Pak. Tapi kula yakin misuhe beliau itu tidak koyok misuhe wong muring-muring. Aku yakin misuhe niku jelas bikin barokah. Muring-muringe guru akhirat iku, Pak, terhadap kita bukan godop, tapi barokah. Ngaploke, ngiloknone, ngongkoni iku sebetulnya walaupun berat, iku sebetulnya barokah pada kita. Ternyata apa, Pak? Setelah itu kula dipisuhi. "Nger, jam 12 bengi kok rinio teko pondokmu." Pondok kula wonten Sumbersari. Mbah Fakih mlaku mrene liwat sawah. Wis ngoten niku sanepan, Pak. Tapi murid mboten saged ngertekno. Ya liwat sawah mlaku nggih ngoten niku. Bah ana ula, bah ndak. Wong jaman iku listrik dereng wonten. Tasik diesel ngeten teng pondok. Akhirnya kula nggih jam 12 rawuh. Kira-kira jaraknya 2 kilo, Pak. Padahal nggih wonten dalan sing enak, Pak, aspalan. Kula dikengken lewat sawah. Ternyata apa maksudnya, Pak? Kita diajari guru-guru akhirat kita menghadapi problem-problem yang sulit dipecahkan. Problem gak enak. Anak loro, bojo minggat. Gawenan niki yang ngono sepi. Lah, itu jalan. Wis diikuti mawon, diliwati mawon. Lah, jenengan akan lolos dan tidak tergantung ati sampean wis ketata rasane apa durung. Nek wis ketata mesti aman. Ternyata apa beliau? Jawabnya terakhir. Mek ngeten. "Ger, Gusti Allahmu iku gak padha ambek Gusti Allahku." Ning ati langsung kaget, Pak. Woi, berarti Gusti Allah akeh yo. Gusti Allahmu iku akeh. Gusti Allahku mung ahad. Kula nggih mboten wani takon maneh, kok dipisuhi maneh. Mboten. "Nggih, Mbah, mek ngoten tok sendika, Mbah." Tapi nggih akhirnya diterangke. Ning atimu ono gambare wong wedok, ya iku Gusti Allahmu. Ning atimu ana sok rumangsa alim, ya iku Gusti Allahmu. Ning atimu ana gambar macam-macam urusan duniawi, ya iku Gusti Allah. Ya. Lah, sing dimaksud Gusti Allahku iku ahad. Urip iki, nggih. Pun nyandak pun kula. Akhirnya nek kuwi kurang percaya, ngger. Bukaan surat Al-Hadid ayat 3. Langsung kula buka, Pak. Bunyine ngene. Wal awwalu wal akhiru wadh-dhahiru wal batinu. Gusti Allah iku wujude ya ning awal lan ning akhir setiap aktivitas apa. Sing nguasai segala hal awal dan sampai rampung iku Allah, nger. Zahir lan batin ya ning jaba lan ning jero nger. Ya ning nduk ndi ae, nger. Wis pun. Kok umpama cara akal kula mboten wani takon, mboten cair, Pak, nggih. Berarti pisuane Mbah Khozin niku barokah munggo kula. Lah, ngoten lho. Terakhir, Mbah, kula mboten sampean tutuk sandal lah. Kula malah ngoten terakhir. Mboten sampean tabuki sandal, kula siap. Ngoten niku diguyu. Diguyu. Ora usah, wis ndang bali nang pondok. Niku bali. Padahal mboten angsal, Pak. Dalu melewati jam malam itu keluar dari pondok tanpa ada seizin dari pengur. Tapi kula mboten. Nekat-nekat, resikune kula digondol. Nek konangan mesti digondol, nek gak ya wis gak. Dadi kula nekat, bondo nekat berangkat nenggane pondok Ringin Agung. Akhirnya kula mulih ya pengurus kalau sing weruh, akhirnya mboten digondol. Nah, wis aman ngoten. Ngoten niku nggih guru-guru kita. Sanepan. Kita sudah enak, Pak. Untuk zaman sekarang, masa sekarang sudah digelar secara terang-terangan. Tapi jangan enak-enak. Titenono. Perkara nek wis digelar secara terang-terangan, rasuwi. Apabila kaum itu masih tetap mengingkari, walaupun itu diberikan secara terang-terangan dan mudah, apa yang terjadi? Saya akan prei, Pak, gak ngaji. Udah, tugas saya sudah selesai. Akhirnya apa? Allah akan mengutus utusannya berupa malaikat turun ke bumi wa ahlaknahum, akan membumi hanguskan kita. Itulah sejarah-sejarah para rasul ke atas itu memang begitu. Tinggal nantinya Allah membentuknya penghancuran lewat apa? Macam-macam. Kalau umpama zaman Nabi Nuh berarti banjir bandang. Jadi sekarang tsunami. Piro ini? Gusti Allah nek numplek nih lautan, lah ngoten nggih. Berapa? Wis sampeyan titeni. Saya bukan ahli paranormal, saya bukan orang yang ahli tahu, bukan, Pak, mboten. Saya cuman mengatakan sesuai kisah sejarah-sejarah Nabi dan Rasul para umatnya seperti itu. Cuman macamnya banyak, macam-macam. Ada yang gempa, ada yang hujan apa batu. Tapi di situ diterangkan wa anjainahu ma'ahu, dan kuselamatkan orang-orang yang masuk di dalam kapal. Bahasa Nabi Nuh, sopo sing mlebu kapal Nabi Nuh mesti selamat. Ma'ahu, sertane Nuh. Niki nek kula artikan, dialah kapal itu adalah dinul haq. Udah, ruhannya sampean selamat ning dunya iki sangka dini kekejaman hawa nafsu, apalagi setelah kematian. Udah bebas. Enak. Kalau saya terjemahkan secara fisik syariat, pasti akan terjadi penghancuran Allah lewat malaikatnya yang diutus. Jadi malaikat wis gak ngaji, mboten. Langsung cara laut ditumplek, cara gunung dijeblosne, cara bumi didelepne. Wis, lewat apa besok? Yes, kita tunggu. Kita tunggu. Tapi yang menarik adalah wa anjainahu ma'ahu, dan kuselamatkan mereka yang mengikutinya. Ma'ahu, beserta orang-orang yang percaya di dalam dinut tauhid. Pun, ayo diperiksa awak dhewe, jenengan wekdal sadurunge nampa niki ati sampean piye ketika menghadapi kondisi dunia? Monting, Pak. Tapi setelah jenengan hati sampean kemasukan rasa membangun rasa kepada Tuhannya. Gak gampang munting jenengan. Walaupun besok apa yang dimakan sekarang gak ada, boten gampang munting. Sebab ayatnya sudah jelas, ala inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Ingat, sesungguhnya para kekasih Allah, kasih Allah apa? Yang sudah, yang masuk di dalam dinut tauhid dan mengamalkannya. Mereka la khaufun alaihim walahum yahzanun. Gak mudah khawatir, gak mudah takut, gak mudah gelisah. Karena apa? Rohaniah selalu menghadap kepada Allah. Bentuknya iman, rasa di dalam diri jenengan tidak ada yang lain kecuali aku Allah. Paham ya? Bon. Niki untuk sasi Ramadan kula mboten saged rawuh dugi, mungkin saged diterusake nek nggone Syawal. Jumat napa, Gus Kliwon? Jumat Kliwon nggih. Insyaallah mangke kula tinggalane Jumat Kliwon itu. Nggih, Bapak Ibu, itulah apa yang telah diberikan oleh Allah. Disimpulkan, nyembah yang benar adalah ketika yang menyembah sudah bertemu yang disembah. Bisanya bertemu, pertama prosesnya mau tidak mau wajib hati jenengan masuk di dalam ajaran dinut tauhid. Lalu mengamalkan sesuai petunjuk yang disampaikan guru-guru akhirat kita. Akhirnya kita kholwat, kita zikir dengan zikir rasa, disitulah akan terjadi pertemuan. Ingat, kesimpulan ini dimasukkan di dalam surah Al-Kahfi ayat 110. Ada dua syarat untuk bisa bertemu Allah. Pertama, wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan. Bangunlah rasa alias zikir rasa. Ketiga, yang satu iki, dua adalah wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Lepaskanlah dalam hatimu makhluk-makhluk apapun. Keakuan makhluk dalam diri jenengan ketika beraktivitas apapun, lepaskan. Berarti nafi. Nafi atau tidak boleh menyekutukan Allah. Syirik harus lepas. Pun niki kesimpulannya. Al-Kahfi ayat 110 atau ayat yang terakhir. Barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya, pertama falyamal amalan solihan. Ini penegasan Allah yang ditegaskan oleh Kanjeng Nabi yang sekarang diteruskan guru-guru kita akhirat. Kedua, jadi falyamal amalan solihan itu hati jenengan tetap noto rasa. Yang kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Ketika Anda beraktivitas apapun, jangan pernah hati kita menyekutukannya, alias lepaskanlah keakuan rasa, keakuan diri sebagai makhluk yang segala-galanya. Setelah itu akan muncul akunya Allah di dalam diri jenengan yang segala-galanya. Won, kita masuk dalam sesi tanya jawab, duren cangkokan, leren rokokan. Monggo, monggo menawi wonten sing tangklet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf Kiai kalau tanya saya nanti keliru. Ini untuk sholat itu tidak pernah khusyuk, selalu ingat yang di dunia. Ini mohon diberi penjelasan untuk zikir biar bisa khusyuk itu zikirnya ayatnya ayat apa gitu. Matur nuwun. Saged kula gosok nggih. Ketika kita masih di kelas am berarti kelas umum, kelas syariat. Kita dididik, dikenalkan Allah itu hanya nama. Nggih. Lewat kalimat tauhid la ilaha illallah. Nama. Ini disebut dzikir jahar. Setelah itu kita dikenalkan sifat. Sifat Allah. Nomor dua, la ilaha illa huwa. Ini biasanya itu diajarkan di thoriqoh muktabaroh. Pertanyaannya, apakah aku harus wajib masuk di kumpulan-kumpulan thoriqoh muktabaroh itu? Jawab saya relatif. Sebab hakikat thoriqoh jalan itu semua aktivitas ikut thoriqoh, termasuk sholat ikut thoriqoh sebetulnya. Kita sejak kecil itu sudah dididik tentang syariat dan thoriqoh, Pak. Sebetulnya saya tidak bicara thoriqoh muktabaroh di luar nih kalau A sampai Z, enggak. Lah, ini untuk noto jasad jasmani. Biasanya orang kalau sudah sibuk noto iki dipik-pikno, lupa dengan noto rasa. Di sini kita akan dikenalkan la ilaha illa anta. Setelah itu kita sampai pada tauhid la ilaha illa ana. Inilah pengajaran ruh hati. Jenengan wau tanya bagaimana saya sholat itu bisa khusyuk, mau tidak mau la buddha wajib ora kena orang jenengan kudu masuk di dalam pengajaran dinu tauhid. Akan dijabarkan tentang anta. Anta itu kamu, engkau berarti di depan jenengan. Jenengan akan dipahamkan wujud Allah itu dekat ya ini. Akhirnya hati sampean lewat rasa iku akan sambung. Lewat iman itu akan sambung. Kalau ini terus menerus berlaku, maka ana antani sudah tidak ada. Tadi kan anta ana, lah dua toh. Jadi anta ana sudah tidak ada. Yang ada bukan ana sing mau, nyatane ana sing mau, sing saya tidak bisa menyebut. Umpama bahasa tak sebut ana ingsun. Prakteknya bagaimana? Ya sudah, jenengan ketika saat sholat sibukkan hati sampean iku dzikir rasa. Fungsinya dzikir rasa kan ngimani, ngerasakno yen sing agawe iki keakuane Allah bukan keakuan jenengan. Terus itu manakala jenengan dimasukkan urusan dunya, eling anak misalnya nggih, hati langsung masuk urip ning sak jerone anak, berarti Allah lagi. Ini nanti kalau sudah terbiasa. Tapi kalau jenengan iki dimasukkan Allah gara-gara sampean rasa iku sambung menyang urip, akhirnya akal ilang, hati yo ilang terkait urusan apa wae, ya iku jenenge jadab. Jenengan akhirnya lali urusan rokaat. Isok-isok bisa-bisa subuh mestine cara syariat 2 rakaat menjadi 10. Sampean nggak ngerti, lalai sudah. Lah bagaimana hukumnya salat yang seperti ini? Mohon maaf ya. Hukum syariat itu tidak bisa menghukumi orang gendeng. Hukumnya cuman maklum. Orang gila ya nggak bisa. Dihukumi nggak bisa. Sebab bighairi aklin. Apa? Akalnya nggak fungsi. Otomatis nafsunya nggak fungsi udah. Betul napa-napa. Wis mengalir mawon, gak usah wedi. Gak usah takut. Sebab yang meletakkan di situ ya siapa? Gitu aja. Jadi sing penting waktu sholat noto rasa iki wajib. Pun. Sampean mau kan pertanyaannya kan pingin khusyuk lagi. Ya itu caranya. Anta itu dekat, engkau dekat, berarti ning ati jenengan iku rasane kudu dibangunkan merasakan kalau Allah itu dekat. Mengimani kalau Allah itu dekat. Mengapa dekat? Karena hanya Allah lah yang berlaku. Bukan kita. Oh, mengalir mawon terus. Dong iki yang seperti ini, semacam ini, ya jangan hanya diterapkan waktu sholat aja. Waktu aktivitas apapun. Udah biqadril imkan lakukan ini sesuai semampu panjenengan masing, nanti akan nilai sendiri nanti. Paham, Pak? Nggih. Mungkin ada lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya ajeng letang-letaken, kalau rogo itu bisa sakit, roh itu bisa sakit tidak? Terus, kalau rogo bisa sakit, iya. Kalau roh bisa sakit enggak? Bisa sakit enggak? Enggak. Terus yang kedua, jiwa niku nopo, roh niku nopo? Ngoten nggih. Cekap semanten. Matur nuwun. Jiwa dan roh. Jasad ini bisa sakit. Entah sakit udun, entah sakit kutil, lah ngoten nggih. Pertanyaannya, ruh ini apakah bisa sakit? Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradha. Bisa. Roh itu juga berpenyakit. Lah penyakit roh nyun sewu. Di dalam jagate ati itu ada pohon, Pak. Pohon. Pohon ini macam-macam. Pohon A buahe jenenge hasud. Pohon B buahe iku jenenge riya. Pohon C buahe iku takabur. D sampai terus ada sum'ah. Intine sifat-sifat yang dicela Allah. Itulah penyakitnya hati. Sebab apa? Kok di jagatnya hati itu ada pohon yang berbuah seperti itu? Karena si roh itu nggatekno, mengikuti bisikan-bisikan nafsu di dalam dada kita. Apa sih bisikan nafsu itu? Innan nafsa la amaratum bisu. Yang dibisikkan nafsu terhadap ruhaniyah itu cuma satu. Apa? Berbuat jahat pada Allah. Bentuk jahatnya melalaikan kalau semua apapun itu yang berwenang adalah Allah. Akhirnya apa, Pak? Akhirnya ruhaniyah kita itu merasa punya ini, punya itu, bisa ini, bisa itu, lah gitu lah. Nah, ini di dunia thoriqoh lewat dzikir sirri diprotoli buai, Pak. Hatinya dikongon dzikir terus sirri Allah, Allahu, Allahu, makin mancik urip, hu, urip. Ini kalau tidak disertakan dididik la ilaha illa anta atau dzikir rasa, buahe logrok dina iki meni muncul maneh. Tidak akan habis. Sehingga mohon maaf, bertorikoh lewat manapun dan puluhan tahun pun nggak bisa, buah dari pohon-pohon itu nggak muncul lagi, nggak bisa. Lah terus biar nggak muncul bagaimana? Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq aidinu tauhid. Ini. Kita harus masuk di dalam tauhid la ilaha illa anta dan ana. Hakikat menuju makrifat. Harus masuk di situ. Kalau itu sudah jenengan leboni terus sampai melakukan dikir rasa, maka bukan memetik buah. Yang iki dijebol. Pohon ini laksana seperti itu. Tatkala pohon itu keakuan diri kita, ya, sudah lepas, sudah dijebol, otomatis nggak akan keluar buah. Ra percaya? Sampean duwe wit pelem, ben taun niku lak ngewoh to ya. Pingin gak ngewoh gampang. Begon pelem itu. Jabuten sangka dene lemah. Garing-garing dhewe bongko pun. Nggak akan muncul buah pelem. Saged diterami nggih? Sama. Selama kita sudah masuk di dunia la ilaha illa anta, wilayah anta, pasti akan sampai ke ana. Jikalau kau jenengan iki mang sudah noto dikir rasa, mesti bisa sampai makrifat. Al-Hallaj iku nek dawuh ngeten, Pak. Ana al-haq. Niki tajem lho niki. Ana al-haq. Laisa fi jubbati illallah. Ini gara-gara niki Al-Hallaj dipenggat. Saya adalah kebenaran. Al-haq, saya adalah Allah. La ilaha illa ana. Di situ ada surat Al-Anbiya ayat 25 niku. Nggih, Al-Anbiya. Beliau mengatakan ana al-haq. Saya adalah Allah. Al-haq itu dimaknai kebenaran, kebenaran itu jatuhnya hanya pada Allah, pada Allah. La fi jubbati illallah. Tidak ada di dalam jubahku iki sarung kecuali Allah. Bagi orang yang nggak paham menuduh Al-Hallaj itu ngaku-ngaku sebagai itu, padahal tidak. Nyatakno Allah kebenaran pada secara dohir iki. Cuman wae berhubung orang itu melihat Al-Hallajnya, maka dia menuduh Al-Hallaj ngaku-ngaku Tuhan. Padahal jikalau tidak ada Allah di dalam diri Al-Hallaj, nggak mungkin Al-Hallaj bisa ngucap itu. Sing ngucap itu sebetulnya Allah, cuman nggak diterang ini akhirnya salah paham lho, ngoten lho. Pertanyaan apa Rasulullah juga dulu menyatakan ini? Iya. Al-Anbiya 25. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wis, ini gak percaya mbuh. Allah dawuh, Muhammad, aku tidak pernah mengutus utusan sebelum kau Muhammad, termasuk dirimu. Kecuali harus membawa wahyu intiku iki, wahyu yang paling inti. Berupa apa? La ilaha illa ana. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali aku loh. Aku bahasane. Fa'budun. Supaya mereka kau ajak menyembah aku. Allah hi wa hi tinggal ana iki ma'rifat. Udah. Nah, penyakit-penyakit yang ada dalam diri kita itulah Bapak Ibu, akhirnya jenengan ketika ngadepi persoalan dunia lebih-lebih perkara nggak enak wujudi ati panas, loro ati. Panasi ati digawa dhewe, nek panasi sengenge disangga wong akeh. Pilih endi ya, Ben? Itulah penyakitnya hati. Yang kedua, apa perbedaan jiwa dengan roh? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Di situ substansinya adalah irji'i. Irji'i ila rabbiki. Irji'i ila rabbiki. Niki Pak, substansinya. Wahai jiwa yang tenang. Iku panggilan, Pak. Boten disebut ruh dereng, jiwa dulu. Wahai jiwa yang tenang, mutmainnah, irji'i, kembalilah kau Ila rabbiki, terhadap Tuhanmu. Irji'i adalah kata perintah. Mengapa diperintah? Karena jiwa belum kembali kepada Tuhan. Kalau sudah kembali, mengapa harus diperintah? Logikanya seperti itu. Hati irji'i adalah fi'il amar, fi'il kanggo perjalanan memerintahkan, kata perintah. Mengapa sebab diperintah? Karena jiwa belum kembali. Kok disebut jiwa? Kok bukan ruh? Karena posisi ruh itu masih kotor. Akhirnya disebut jiwa. Apa jiwa itu? Terdiri dari tiga huruf. Orang Jawa mengatakan nafsu, nafsan. Nafsu itu jiwa. Artinya ruh yang masih kotor disebut jiwa. Lah iki kok mutmainah karena ruh itu sudah jinak. Mutmainah iku anteng. Mengapa jinak? Mengapa anteng? Karena sampai noto rasa. Berangkat menyang urip. Wahai jiwa yang tenang, damai, kembalilah kau pada Tuhanmu. Berarti posisi dawuh iku jiwa belum dikatakan ruh. Artinya antara ruh dengan jiwa itu masih dalam satu kesatuan. Contoh, jeruk. Sebelum makan itu ada perintah, oncekono. Berarti bahasa oncekono kudu melepaskan antara kulit dengan isi. Oleh karena ruh itu tadi masih terkuasai oleh nafsu jiwa, maka ada perintah irji'i, kembalilah pada Tuhan. Berarti harus dilepas. Kalau sudah dilepas, di situ kan ada rodiyata mardiyah, gitu. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tapi ono rodiyata mardiyah dulu. Artinya jenengan iki ngelepasnya itu sudah harus ridho dan ikhlas. Dikatakan ikhlas ridho seperti orang tukang parkir. Diambil mobil mewahnya oleh si pemilik, nggak mungkin tukang parkir niku gandoli. Lah ngoten nggih. Iki wekku, nggak mungkin. Mesti monggo. Malah jalannya itu diamankan. Lah gitu toh. Bisalamin aminin aman. Garakno banyak manusia nggak tahu dadi tukang parkir. Jadi ning atine sik ngaku, sik ngaku-ngaku jiwa. Kalau ini sudah dilepas, berarti dia fadkhuli fi ibadi, masuk dalam golongan ahli syuhud, kekasih Allah, otomatis wadkhuli jannati. Jannati itu berarti bahagia, hati sampai damai, nikmat. Bayangane wong sare akan surga omah wis mewah ono kuno, ngono bayangane fisik ke bayangane. Ini adalah bahagianya ruhaninya. Jadi apa perbedaan antara jiwa dengan ruh? Kalau jiwa itu adalah nafsu, kalau ruh adalah fitrah. Roh itu adalah nanti loh sing kula sebut hidup. Mesisan ya ini ya. Tergantung jenengan memahami ku ya Allah. Begini. Allah sing bukan jeneng. Ya. Manifest ganti nama Nur Muhammad. Nur Muhammad manifest ganti nama Ruh. Ruh manifest ganti nama Insan. Insanul Kamil ono jasad ono roh. Sebetulnya Pak, ini ya ini, ini ya ini, ini ya ini. Mengapa harus ada nama-nama ini? Ini proses di dalam Al-Quran, innalillahi. Sekarang bagaimana proses yang kedua, wa inna ilaihi rojiun, dikatakan kembali dan bertemu Allah, hilang, hilang, hilang. Ngomong apa ini? Ya wis iku. Inilah al-haq, kebenaran yang tidak bisa diganggu gugat, yang tidak bisa terbantahkan dengan ilmu apapun. Urusan dong gak dong bukan urusaku. Sing gawe ngedong ya sapa? Ya dah ya. Mun ngoten mawon, gak usah pusing-pusing. Mpun dipikir nemen-nemen. Kembali kepada pertanyaan yang kedua. Berarti jiwa adalah nun vaksin yang disebut nafsu, dan nafsu kembali kemana? Kalau nafsu kembali ke taholi, berarti itulah inna nafsala amaratum bisu, jelek. Tapi ilama rohima robbi, ada nafsu yang dirahmati. Apa? Nafsu diri, ingsun, diri itu ingsun. Kalau ingsunnya Allah, sudah itu. Itulah yang kumaksud bila suwarin wakalamin walafdin. Wis tanpa nama, tanpa sifat, tanpa suara. Meneng. Jadi kita mengatakan ruh dari pandangan mana? Kalau pandangan kacamata syariat yo makhluk. Kalau pandangan hakikat beda. Kita runtut asal muasal mau. Jelas Pak nggih? Oke, ada lagi. Ibu-ibu wonten mboten? Sampun. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Itulah apa yang telah diberikan Allah terhadap diri kita masing-masing terkait penjabaran cara untuk menyembah dan bertemu Allah yang benar miturut versi Al-Quran bagaimana sudah kita dapatkan. Lah untuk selanjutnya, kita harus tetap mengikuti apa saran-saran petunjuk dari guru-guru akhirat kita, yaitu selalu notoroso dengan bentuk falyakmal amalan solihan. Selalu hati disibukkan terhadap zikir rasa untuk sambung menyang Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu itu menjadi ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang berkah terhadap kita dan keluarga kita, anak keturunan kita ila yaumil qiyamah. Wabil khusus ila ruhi ila arwah Ibu Rumiati binti Masdi Rasdi wa Bapak Mayar nggih bin Narto Slamet. Ghafarallahu lahuma wa kaffir anhuma wa adkhalhuma ila rahmatika ya Allah bi ghairi hisab. Lahumul Fatihah. Alhamdulillah. Sebelum kami tutup, sedikit saya tambah terkait masalah kirim dungo. Itu ada dua macam. Ada yang ditolak Allah, ada yang diterima. Tanda yang diterima adalah innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Surat Maidah ayat 27 kalau nggak salah. Sesungguhnya ibadah apapun Kirim dungo apapun. Yang hanya diterima oleh Allah adalah keadaan hatinya orang tersebut muttaqin. Muttaqin, takwa itu bagaimana tuh? Kalau kita nukil di dalam kitab Hikam Ibnu Athaillah itu ngeten, Pak. Husnul a'mali nataiju husnil ahwal min qalbin zahidin. Diterimanya satu amaliyah itu karena keadaan ruhaniyah sampai makrifat. Dikatakan makrifat, jenengan gak merasa yang membaca Fatihah. Tapi siapa? Allah Subhanahu. Itu semuanya karena jenengan sudah nata rasa, sudah noto rasa, noto iman. Ini kalau tidak masuk di situ mohal, Pak. Makanya Kanjeng Nabi dawuh awwaladin solihin yad'ulah. Anak yang solih. Bukan hanya anak, ada solihnya. Solih itu bagus, berarti makrifat. Jadi anak, apakah anak kandung? Bahasa awwaladin, anak yang soleh. Ini bisa jadi saudara kita. Siapapun itu. Yang mau kirim, posisi hatinya makrifat pada Allah, mesti ya taqabbalallah, diterima. Lah, inilah ketika saat nenek moyang kita dalam posisi waktu di dunia belum sempat ketemu Allah. Lah, ini barzah dirobohkan Allah. Karena sing nulung sejatine Gusti, bukan anak itu. Anak itu sudah kelepasan diri, Pak, kan makrifat. Berarti kan Allah. Berarti kalau Allah yang melakukan, siapa yang bisa menghalang-halangi? Ayo. Nggak bisa. Karena Allah punya sifat jaiz, wenang, mutlak. Siapapun makhluk tidak akan pernah bisa menghalang-halangi. In aroda syai'an ayyakula lahu kun. Udah jelas ya? Makanya jenengan nek kirim doa, tolong hati sampean huduro nang Allah, ma'rifatno. Lepasan keakuan diri. Urusan ati jadab kersane. Boten napa-napa. Ngoten nggih? Nggih, niku sekedar bonus mawon gitu. Bonus. Saya mulai awal sampai akhir secara pribadi, kalimat barangkali ada yang menyinggung, terus ning ati sampean loro, sing wonten medsos, nek sing wonten majelis aku yakin tidak. Karena kita satu rasa, satu iman, satu saudara. Saya yakin enggak. Justru jenengan akan terus mencari dan mencari, tidak ada rasa haus untuk pengajaran ilmu rasa ini. Nggih. Barangkali di luar sana ada yang merasa tersinggung, ucapan saya dianggap nggak enak. Sekali lagi, saya nggak ada niat itu. Saya cuman meluruskan aja ajaran Rasulullah yang selama ini disembunyikan. Mohon maaf awal sampai